nes kopi luwak to? Nes, iki kopi kuningan. Ah, niku kok wonten jalan kopi luwak tak arane nek kaitane kali. Oh, nganu nggih enten sing damel. Ya enten saking damel kopi luwak. Nggih. Oh. Napa? Bahane ngoten nggih. Bahan tasih kopine ngoten dereng damel bukune. Dereng. Ning saking luwak anjene. Ah, nggih damel ki ambane. Mboten. Carane nek kopi luwak senes to niki. Mung jalane tok niku. KKN ngarang niku. Carane nek yo iki kopi luwak ngoten. Lah lepene teng pundi lepen? Lepen dan tebe, Pak. Oh, ini tebe ini apa, Pak? Ini kopi. Ini nak seribu kupat, yang semua. Tanggal 23 Agustus. Niku istilahnya kok seribu kupat, apa? Ritualang, kan? Ritualang. Ritual. Asal usul kalian dawan. Ini damel, Pak. Ini, Pak. Si, gentenan, ini jelas. Sing ngertos mriki niku setiap tahun dianten nggih. Setiap tahun wayangan. Wayangan njuk napa mawon biasane? Kesenian. Nggih, kesenian wayang niku. Liyane wayang. Mboten enten. Jarane Pang. Mboten kan niku pas khusus nganu sedina sewengi niku pas mentok wayang niku. Wayang to. Wayange kudu niku. Nggih, wajib. Nek ora wayangan kena pageblug ngeten apa lho. Nggih kok dak kala kon ana nek tapi Pak naluri nggih wayang niku den niku sing damel kale niku ta piye Pak Kiai Lenging. Pak sinten Pak? Pak Kiai Lenging. Pak Kiai Lenging. Mbah Kiai Lenging. Makame wonten niku. Iku. Enten nganune cirine. Cirine apa digubuk napa? Niku dinganu cukup niku. Ditulisi. Iya. Acarane pripun niku nek sewu kupat niku pertamane? Oh nyadra. Nah, nyadra iki wong jaman iki niku lindamel kalih niku sanggupat ngantos telas sewu niku sewu dinten. Anek nyadran kan dereng mangsane niku. Nek nyadran kemudian napa nyadran sarean boten nyadran kali. Nganu niku to. Ligasi niku lho. Oh gitu. Sing damel kali niku. Nggih sing biyen-biyen damel. Namine pepundhane sinten wae? Mbah Kiai Lenging. Mbah Kiai Lenging. Banyak Lenging. Oh kali. Anje to rokok rayu to. Oh rokok Kiai. Rokok rayu sing anu iki. Nggih. Nek misale metune mboten kupat, lontong napa pripun ngoten pripun? Ah niku panci awet jaman biyen iki. Kupat kok. Ning seneni mboten nek cara ngetokke kupat. Eh ngetokke lontong. Nek sangu ki ambok ngoten nggih mboten. Nggih sangu timam. Ning kupate mesti. Nggih kudu. Tiang satu rumah tangga 25. 25 kupat. Kan mangke rak jur nganu to, Pak. Kan sa sekolah tiang-tiang do mriko. Santen yo mangke dibagi. Nganunipun kok sik. Pertamane kan wonge penduduk gawe kupat. Setor teng RT. Mangke diiring, diarak saking desa dugine lepen mriko Dawuan. Dawuan iki lek. Saking napa kok diting lepen Dawuan kok mboten ting lepen sanes iki sing ngendhenan ngertos napa? Lah niko kan nggawe mata air to. Lah air niko. Sumber air mata air lah saking niko. Sumber mata air. Nanti kopi nggih hasilnya nggih, Pak. Kopine kopi napa nek mriki? Robusta. Sakniki ndak sek. Sae regine. Ono duwe jan. Lumayan. Kopi nggih 24 niku. Kupat mboten ten tahune nggih. Nggih, nganu. Kupat tok nggih. Nek sing beto ting lepen kupat tok, tapi nek sing nggon omah tiap rumah pasti gawe kupat. Wah, iya sih santene nggih. Malah terkadang wonten nganu barang nggih kupat napa nika? Semur arang niku kene iki. Mboten mendok kupat tahu niku. Kupat tahu. Niku critane mangke dibeto teng kali teng kali Dawuan niku. Kupate to. Mangke rak saking mriki desa diarak.
Untuk cah SD. Ono pokoknya koyo karnaval gitu. Nah, koyo karnaval terus nggo double tumpeng. Tumpeng. Nggih. Terus niku sing macak karnaval niku biasa napa nggih? Cara adat Jawa. Adat Jawa. Oh nggih jarikan apa niku? Nggih, nganu to. Sing anu nggih karo hasil pertanian. Oh, do nyangke hasil pertanian. Kopi biasa nih. Nggih kopi nggih sayuran ngoten niku. Liku mangke jam pinten mulai ini? Iya. Ya jam 8 nang e Pak nek ya. Kasih ya setengah 9 ya. 8 setengah 9 mangke dugi kali di anake acara napa? Nggih, yo dituwale to teng mriko. Nang kene apa bentuke? Talil napa napa napa? Talil. Tekak jam pinten niku? Sik Pak, bentar ndak mboten jelas mangke. Entak warak-warak kita seluruh dunia nih Pak mangke. Bapaknya wartawan. Nggih. Niku kula matur acara di kuburan, kok di kuburan, di lepen. Ini ku talil juga apa Pak? Nah, kita talil lagi juga tentang kidungan ini. Nah, kidungan ini apa? Kidungan ini mocong, ini juga apa, yang sepun ini. Okay. Ajal. Nyanyi ngoten ini, dantang lagu ini lagu Dantang Guru ya kan ya. Dantang Guru. Ya. Oh, kidungan ini ku nganu. Ini lilir apa ini katanya, oke. Suwi ini ku? Kidang. Saat ini yang dua naskah kidung sinten Pak? Nah, mriko niko Pak Tarom. Pak Tarom lan ini pun. Niku jabatane teng riki RT RW Kadus. Jejak niki dados tiyang sepuh niku mau nek wauni riyin dados Kadus. Saiki dados sing biasa Kadus. Berarti mantan Kadus nggih. Nah, lan ngetos Pak Tarom. Niku sing gadah kidungi. Nggih. Nggih gamelan, Pak. Ah, nek mboten nek mriki mboten ngentok gamelan. Nek teng lepen niku nggih mboten. Lek kayak pas kidungan itu do candle. Nggih. Nggih kok mendel santen kok nggih. Nggih speaker. Nggih. Sip. Kidungane kira-kira rampunge saking mriki dugi lepen yo wangsul malih niku kinten-kinten jam 11.12 no jam pinten Pak? Mboten ngantos jam 12 nggih. Ngantos jam 12 sanyi. Pasang niku. Nek Bapak jeng jelasen iku nggih niku Pak Tarom mboten mriku nika dalem itu pileh nika mangke tangut nindak niku. Ning niku kan jalar pun sepuh nggih. Yang ini sepuh dadi ngerti sintenan ngeten tanda nggih. Oh mai pun Pak. Pileh niku nggih mejene ta sing ilen mana. Dalem niku lha niku enten dia sungsun sing enggal niku ngandhape sakrene. Dia sungsun nggih kandha. Sing kok wong enten dia sungsun niku ngel buayae yo. Sak kilene wayahe. Nggih, Pak Tarom nggih. Nek buruk iki nggih ora mencorong nggih. Nggih. Iso kene men. Nggih Pak Tarom men. Pun sepuh. Nggih jare sepuhan nggih. Pun nggih nek cita-cita niku nggih rada sari ngerti nggih. Dadi Pato Hadi. Nek Pato Hadi pundi Pak? Iki wetan iki. Wetane niku maksude kan nek Pato Hadi niku jabatane napa? Riyen kados kiyan. Riyen gunane. Ning malah dhisik. Iki sira do nem iki kados wingi. Kaduse riyen Pak. Riyen Tarom. Riyen Pak Tarom, riyen Pak Tarom. Tarom juga gantos Pak sinten niku, Pak? Pak Tohadi. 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 Niku ngertos nggih. Nggih, nek ngertos niku. Malah niku koyone rada jelas. Malah luwih jelas nggih. Nek yakin ngene sok biasa ten griya. Oh nggih, berarti. Unjal panene kok mboten ketawis, Pak. Malah sing ketawis niki, Pak. Sing ketawis malah niki ne niku. Nggih, wancu matur kok. Kale unjar sing lebet niki. Tese sing nggu. Bali positif. Niki nembe sing saben. Nggih. Niki namung anu cawilan. Dadi nggih. Mboten niat golek unjar mboten. Assalamualaikum Bu. Enggak leres dalemipun Pak Tadi? Nggih leres. Oh nggih, nggih. Sik nembe tindakan apa? Nggih, esuk pengen anake mriku. Oh, anak niki sing wau, sing niki fotone sinten, Bu? Sing brengosen niki. Niki sing brengosene sinten? Duka. Pak Tadi. Duka nggih nek ang. Oh kok nek ang? Kok saking Temanggung, Pak. Badhe nganu niku wau kula dolan-dolan niku lajeng kepengin ngertos critane Kupat Sewu niku lho. Yo, niki. Nggih. Ah, mangkajeng Pak Kliwon to, Pak?
Lange bojo susah dereng ini ku mangke nek nggih. Pes dese tak ngundang lari-lari to. Kersane diliput ngeten. Nggih. Nggih to. Nara. Nggih. Jenengan putrane? Nggih. Oh, dan iki kok putrane padha jenengan iki sing pengen dalemi jenengan persis niki. Berarti kita sing nemi jenengan nggih. Putrane. Sing saben ngasu. Sok tilem Pak nek siang. Nah, kula ganggu niki nek mboten nggih. Mboten ganggu terus mawon. Niku nek teng sawah niku nggih nek dong. Tenan tamu barang niku kok. Ngaten nggih. Nggih, niki ning gone niku ngaten. Ya tenan apa sami. Pak An nggih Pak Yanto dheweke dados nganu patih Sindurejo niku sek nganu lakone nganu. Nek jenengan pun ate teng nggih Pak Yanto polis polisi niku. Sing anu Kaloran buka nganu di kono apa ruko di kono. Ini kau pernah tina nggak petoprak sumintene dan mbak cempluk nopo di kono. Wong lagi kepanggil mbak cempluk wingi sing ting mbak tun mbak cempluk jenengan ndak ngertos kepala nih petoprak wedok. Oh jenengan ngono. Oh iya gitu. Terus kapan tak dolan. Sebiah tuh nih kok cempluk nguet. Ketua ada jarak nganu kenapa ketoprak wedok nih nguwet aku sih bener juk sendiri kok mbak cemplung ini aku ketua nih cemplung ini kurang gitu ketoprak ini ku jenang nih kok ini kurang nih lakon sumintan ini terlalu ada cemplung wasiat tentang sumintan kan sani kan itu pak paguyuban ketoprak wanita konten bener kulang yang pertama ngertosnya wong Bansari ini kok kancane kula sinten ngeten kan iki Pak nek sing tinggu iki kupat niku to Pak kupat 4000 niku kaitane kali irigasi nah, kali irigasi selamatan apa dipun istilahnya nggih ini carane niku nggih panjen naluri adat tiap-tiap saben taune dianterken menapa nggih ritual nggih tiap taun sak dibanipun iki musim pas kapanen pantun ageng ngeten iki to diantenakan selamatan kupat sewu. Nah secara kupat sewu ngeten nalika Mbah Lenging, Mbah Yalenging ini sing semari wonten niki sarian iki tengah jenging kula niki. Niku ra riyen asal usule niku zaman Belanda nggih, zaman riyen niku piyambakipun ibu bangsa kiai niku kapure nelokake londo critane. Nah saking Ngayogyakarta asline. Nggih. Saking Ngayogyakarta niku nek boten klentu niku tiang 6. Mbah Kiai Lenging. Mbah Kiai Lenging, Mbah Kiai Dura, Mbah Ledo, Mbah Sirawan, Mbah Sederan, Mbah Sotruno, Mbah Lusari. Niku nganu Kakung Sedoyo. Kakung Sedoyo asal usule saking Yujo. Nggih, kanteng. Ning kula nggih niki kula dongeng Mbah nggih. Dadi niki kula nggih nirokake lindung Mbah. Nggih, dongeng mawon nggih. Nggih. Ah niku ngaten. Mandapi sebesar teng daerah Kaloran, kecamatan Kaloran ini desa ini desa tempuran dukuhan pencar beriku. Tapi yang itu kapurih ngadang lonto sing dugini saking Semarang. Rangeten ceritane, sinau ngoten, wong nemu dor nugan, nek Dewi kok dor dadi siji nang kene, ki ora ono gunane, nggo nek ono lonto sing metu saka wetan utawa saka kulor, saka kulon ora weruh, asai dipencar. Amula desa niku sok nek ana rejeki jaman kene tak jeneng desa Pencar. Niku jur do mencar. Nggih. Sing siji enten Sedran, enten Sigran. Wengen Pawitri niku, sing setunggal wonten Sirawan niku teng Blimbing. Nggih. Njur sing setunggal wonten Rawaseneng Mbah Kelido, ingkang kali ingkang setunggal wonten Mbah Sotruno niki teng Sarian ngriki kalih Mbah Lusari. Asing teng ngriki Mbah Doprak kalih Mbah Kyai Lenging niku kakang adi. Nek sing kakange sing doprakne iki. Mbah Yelenging. Lenging. Nggih. Lenging napa Lenging? Mbah Kyai Lenging niku jumenenge teng Lenging niku, estunipun Mbah Kyai Tuan. Oh, istilah asline. Asline Mbah Kyai Tuan. Pakale Mbah Doprak. Ah, sing ngoten Mbah Kyai Lenging ra jumeneng wonten mriki Lenging niku. Nggih. Ah, njun ngintro-intro padane wong mukim nggih. Wong mukim nang kene kudu carane niku kudu duwe papan lahan sing gawe perekonomian pertanian. Apa yang mbak ben gali nyong nek
cara manggon kene iki nek ora duwe lahan sing tak ditanduri pabangan pertanian ora ndur piyambakan pamit kali Mbah Nyai, Mbah Nyai niku to. Mbokne ngoten mbok menawa nggih, mbokne aku tak gawe saluran utawa gawe dalan banyu ning kono kae aku weruh banyu sing apik ngoten ajitane panjenenganipun Mbah Kyai Tuan niku ndamel niku carane sakniki damel rigasine nggih dereng ngen kalani banyu bendungan carane niku mboten bendungan asli niku wadas nika to niku ngantos 1000 dina tengan niku ting teng ngriku ngen lae ngen clongobe 1000 dina anggar setunggal dinten niku sang kupat ngan adem mboten ngangge lawuh sukupat siji anggere endi sedina kupat siji ngoten nganti 1000 dina berarti 3 taunan langkung nggih nggih aniku anggar oleh napa anggar oleh 4 100 dina niku rak dislameti kali Mbah Kyai niku kali Mbah Nyai dislameti yang mantang wis tekan akhir-akhire tekan 1000 dina ditileki kali Mbah Nyai bapak niki selawas temen leh gawe dawan utawa gawe rigasi kok ora dadi-dadi kaya apa tak tilekane ning pun saya pun nganu niku pun 1000 dina niku tileki rono sek dadi kelawai dereng dadi dalane banyu dereng dadi kalen sing niki lho turuti ngencing ngisore ngencing dados napa niku sek dadi telawai carane nggon cara calane nggon bendungane to nggih kaya dadi niku 1000 dina penampungan airnya nggih air ah sinar ngoten sing Mbah Nyai ah bapak niki kok bisa 1000 dina kok kaya dadi kok ngono anjo priye banyune ya terus dheweke ngeten saya ingin nih bapak nih nyong tak nyeret selendang selendang ini ditutaki sampai yang itu si Mbah Nyai tengah jeng kali nyeret selendang lurik Mbah Nyai neng Mbah Nyai neng itu nyeret selendang lurik lajeng dugi ini ndure lapangan gampang ini ngukur gini nah, ini aku udah dikalen nih, aku kok tatune selendang niku aku sudah udah dikalen nah, ini dadi niku sih mau jenis diperiksaan ini aku nah, terus tengah dugi ngen lapangan Nah, niku nek banyu niku tekan kono niku men bisa nglebiri narine ning estu anane niku dijenengi sawah sekarang. Wong lapangan niku. Nggih, jenenge sawah sekarang niku. Nek aku ngarang banyu iki tekan kene piye, njur sing rono-rono mesti bisa ora ngoten pancen dhuwur dhewe niku. Ah, niku sawah sekarang. Biyen cilik kula niku nek mendhet pantun niku 40 dina dereng beto wangsul. Moko sajine mawon nggih ana jare tanyar klambi anyar nggih tengku nek sing duwe sawah teng mriku riyin nggih niku nek sakniki bengkok kaur keuangan niku sakniki teng mriku sing di lapangan niku lapangan mbiyen kula kalih masif sing gawe niku kuwi nampung pantun-pantun niku napane sing dereng beto wangsul pari nggih nggih sanggon niku kok nggih sanggon sak bagian niku sing nek urung 40 dina dereng beto wangsul jaman riyin ning lho nggih cilik kula tasih menangi niku nggih wong kula niku umure pun 73 taun sakniki tasih nem lho Pak wah rambuté mon tasih cemeng kok niku ora gile kula ah niku putune niku sing niku rak cong MC niku anak kula niku sing lebih tinggi nggih nggih pun ah niku kaitanipun kalian Kiai Wening nggih sak samunipun dados irigasi niku jo ngawontenaken apa Pak ah jurien niku sendilalah sak kilen dusun mriki nggih sak kilen dusun mriki niku riyen niku cok gugur mawon tambake niku to tambak sing ngono bendungan niku gugur anjur niku ujar-ujaran to sih ning le ujar-ujaran niku nganu mpun sing ngasto cara sak niki kados nek biyen niku bayan nggih to niku mbah buyut kula ngoten nggih tosipun riyen niku ming tayuban cerosani campur sari ning diambung tenan nek riyen niku jaman cilik kula tasih menangi kula tayuban iki nganu anggaran-anggaran iki walet tanggul kene iki sok do tayuban ngoten sing mbae buyut kula sek ngesto bayan niku terus e anjur gandeng model-model anjur tayub senono gitu rak dilarang pemerintah to dilarang negara nek
Wonten sene biyen niku tayub niku kaya dene campur sari ya tambung tenan kula nggih. Kula pun menangi niku nek jenengan duka. Dereng to niku asal nek sakniki sing cara atur ya wedok niku napa. Ah nggih sakniki ora tenan ning ngambune biyen estu. Wong ben kula nang panggonane biyen bapak niku lan ninggil negriyane. Ning kali nyawer. Nggih, anggen nyawer, dibayar. Nek arek ngambung jogetan karo lenggere niku nyawer nggih. Awang riyen niku ngapanten ider niku. Asline asli wong saing Semin. Semin, Samin apa Semin? Semin, Semin Gunung Kidul, ben kono giri niku. Terus riyen nek jaman semanten mendhetis sing mriku. Ah, ider kok. Oh, tayuban ider. Ah, panen tel cek uye jenenge ora dendang maring dhewek niku gitu. Ah, ngoten niku saing Semin niku. Anjir, jaman riyen ngoten panen nek wonten anjir niku tayuban niku. Sinang tayuban di slot modern-modern di ngantenaken dugi wayangan. Hmm. Wayangan niku nek riyen ngoten nggih minok sajene tengen niku minok anggere uncet kali bucu nganu bu, kali uncet niku to bukan yang bucu siji niku kali pupu siji lagi ngrikungen watu. Anjir, kelersan tahun 90 kula niku kenyekel kados teng mriki. Andilalah niku sabin-sabin niku rusak dipangan omo tikus. Ramoten gandeng kula jenengane wong tuwa gitu. Kula ora njur prihatin. Ha nah, kula takon wong tuwa, yo wonten sing pernah bapa paman niku ngeten kali kula. Dhek saiki dadi wong tuwa niki ne. Mbok dhek prihatin. Nek nganu danyang kene iki critane mbiyen kok hubungane karo danyang Blimbing. Nah estu Mbah Mbah Kyai Sirawan niku manggone teng Blimbing, yo Mbah Kyai lengi nggih teng ngriki nggih to. Tak tasih enggal kanca padha-padha saking Yoja. Nggih. Andhe kula takon wong sepuh teng Blimbing niku. Pak, kula sowan kan sing ngeten kok kula niku nyekel desa niku kok omo tikus niku ngembrah kok wonten dus pindhi nggih to. Anjen niku di wontenaken nganu kon gawe sajen-sajen. Sajen nek dong niku ajeng dawang niku anggih kupate 1000 nek sak nipun punjul meh 4000 nek saniki kupat niku. Walaupun 4000 tetep istilahnya 1000 nggih. Ah 1000 mriyen niku cilike kula mantasih sithik wong itu. Nggih. Sanget nek diitung kurang saka 1000 anggih gaweke kupat kosong niku wis mriyen jalur di nopo gawe yo terus ayo kosong ra panen-panen niku nek sanipun meh patangku patangku isi kabeh wah nek sakniki ojo sing do duwe sawah yo sing do niku ngonsumsi air bersih sing dugi nolobo dugi termas bareng do gawe sanika oh nderek tumbu ah niki air bersih ra dugi termas mboten pamengko nggih asli ngoten niku asinar ngoten niku kula yo terus digaweke kali wong sepuh sing niku to sing disembimbing niku gaweke ana sajane nggih jarit anyar klambi anyar setagen terus kupat sumpil kupat lepet anggih jwadah pasar pitik mentah pitik mateng tekse pitik mentah pitik mateng ki ya ana sing urip ana sing mati mpun dadi ingkung sing urip mangkih nek mpun lebar maca kidung diculaki teng mriku nggih to. Nggih sakniki yo tambah rame niko. Nah, sakniki kula matur ngeten, Pak. Niku kan acarane enten teng Dawuhan nggih. Teng Dawuhan. Dawuhan niku kan sebuah kaya kasarane kan sumber banyu. Ah, nggih sumber banyu. Niku lha niku samangke acara wonten mriku harus 1000 kupat. Paling tidak niku lho Bapak matur ngantos 4000 malahan. Nggih 4000 nut punjulane yo dak mangke nggih to. Niku mangke wonten acara kidungan. Onten. Nah, kidungan ini pun saking pundi, Pak? Nek Bapak ngertos. Sumber kidungan niku sing ndalir. Oh, nek niku mong niku sintok ngidung niku nek mboten Pak Dalang Legowo gitu. Niku Mbah Tarom. Mbah Tarom niku paklike kula. Nggih pun kados. Mantri mantar kados niku. Rin sanes kados asline kaur bangunan. Kaur nggih. Nek kaduse paklike kula. Niku Pak Tarom kali panjenengan apa nih, Pak? Pak Bapa Paman. Oh, Bapa Paman. Nggih, saniki bapak anake niku sing kadusan ini putrane Pak Tarom niku. Oh ngoten. Niku kidungane rupi napa, Pak? Mocopat napa napa? Mocopat. Mocopat. Nggih. Nek naskahipun saking pundi niku asal muasal. Nek dhewe ngapunten kula mboten ngerti. Nek sing riyen Bapak ge ponate mesthine ta? Nek kula dereng tau ngidung.
ning cara kan midung ning nek maca nggih iso. Nek maca ning nek kan awang-awang mboten tahu tak dapalake wong niku nek bangsa midung niku kudu ana perlu kok. Nek midung kok sak-sak niku nggih. Aku pun tahu nggih. Kali Pak Narsudi. Kula ngetoprak teng daerah Kaluran, teng Batur niku. Anjuk kaduse ngriku kok ujug-ujug midung. Pak Narsudi langsung jengat. Kayo pengono karak pri Pak Tohadi meneng kali kula awak. Masalahe napa niku? Kok jengat. Boten ilok nek wong idung kok njenengan sak-sake mawon kudune nggih werna nganu nggih to. Enten rituale nggih. Nggih. Ngoten wonten ritual ora kok njur gawe asal-asalan. Ora asal-asalan niku ngidung niku. Wong niku nek arek maca kidung ya nganggo poso barang. Oh ngoten. Nggih. Enten upacara-upacara kecil nggih. Nggih. Prihatin lah asal. Nggih, prihatin wong niku jenenge ngidung nggih yo. Jadi coro Islam mungkin kan tawasul. Ya, tawasul kali sing kuoso. Ini ngeliwat hidungan itu, gitu. Jadi coro kasarannya kan izin, gitu. Izin kali sing nyiptakan hidung itu, Pak. Ini ku nek hidungan sing nginding tawa sing biasa dulu kena ketinggian dawuan itu. Ini ku ngagem gamelan, boten, Pak. Boten. Anggi boten. Paling nggih maca lawaran mboten napa. Pirang menitan nggih, Pak, kita-kita. Mas kedap nggih wong ndok pinten padha. Wong nggih. Nggih ka dandang gula niku nek lagune ngoten to? Nggih. Nek upami niki upami nggih, Pak. Terjeng jaman. Nggih. Utawi biar mungkin ada sing dipandangan mungkin kemajuan menarik ngono. Wong mau dikai musik gamelan apa elektrik kira-kira bahayane mboten nggih, Pak? Mboten. Aniku nek niku anake kula nek dong niku MC ta mriku nggih nggih nganu kok nggih napa mboten orden ning anu kaset di niku memori di cepet sak teng anu nggih kan nduk rada gayeng nggih nggih niku biasane ra anake kula sing cok nganu MC ta mriku nek dong ning pas dawane nek ra ndak apa jarine kok nek teng dawuhan nek ngidung kok malah ra kei musik nen jane kidungane kula wae matur teng mriku. Niki dengane entar musike mboten ngono iki. Ah pancen ora. Angge niku cah sintakone cah tuwa napa cah cilik. Wah cah cilik angge. Dadi mboten angge pancen mboten nganggo menthok diwaca ngangge ngangge lagune lagu dandang kula. Sing sing itu kan Mbah Tarom niku dadine. Mbah Tarom mboten dikeki gamelan sih lirih-lirih kan. Mboten. Mereka itu kaset. Angge ajane cara dingoten nggih saged. Wong sepong lho wong anu kurang ndo maca mawon. Terkadang malah dandang kulone bliru nggih. Papan ten wis kampung kaya kula barang niku. Wong nek kali kula antare mingkat cek ngriku 76 kok 73 kok. Lah nek Pak Tarom niku nganu. Nggih Pak Tarom niku. Pak Tarom niku mboten nate jare ketoprak. Riyen riyen nggih. Niki nggih anak buahe kula to. Dadi nek nggon ngelmune ketoprak tuwa kula, nene umure tuwa mriko. Maksud saya nek memang sok main ketoprak, biasane nek main kidungan kan laras. Nggih laras nggih. Kidungan lire-lire niku nggih mboten saged, Pak. Oh nggih. Nek niki samangke kupat niku nggih Pak. Niku acara kados mekaten nika tiap tahun kedah kawontenaken. Kawontenaken niku nyuwun sewu. Dibar pas kapanen besar ngoten niki. Danane nggih Pak. Oh dana. Sing niku danane diambil saking Pak desa napa saking masyarakat napa terus pundi? Masyarakat. Oh. Saking masyarakat saniki miturut kemampuan saben. Nggih. Nek sawah kok di sawah rong kisuk, saniki ditarik 20.000 per kisuk. Okay. Nek sing duwe telung kisuk anggis swidak. Ditambah air besi 15.000. Dadi swidak rene 75. Oh, anjo mangke nek ngriki-ngira ngriki njuk bagiane kon saniki alhamdulillah ngriki. Mulai pun jaman pinten taun iki mbok tuku termas nika, termas kandangan. Niku pancen melu ngonsumsi air bersih, air minum niku. Niku nggih urun berapa juta. Nggih. Nah niku terus anggis sak kelurahan mriki sedaya. Padane sing ora melu air bersih gadah sawah bengkok teng mriki sing kadus-kadus sing perangkat-perangkat sebelah ler ro seneng to. Nah niku nderek. Kanjuk lajeng desa dalam tanda petik. Nggih. Niku kan enten APBDes. Nggih. Niku melu-melu njembang lho mboten niku. Lah niku nggih nganu niku rembugane nggih Pak kepala desa melu. Nggih. Aning nek nggon masalah anggih kepala desa melu niku duwe bengkok.
Oh, nggih. Terlepas terlibat sedaya perangkat niku mesti nggih. Mesti amundale kok bengkoke otomatis. Otomatis kalau mbok ganti lurah ping 50 buntet tetep. Ukurane bengkok nggih. Nggih, ukurane bengkok. Mboten. Asak niki upama niki upami nggih, Pak. Nggih. Dalam acara ritual sewu kupat niku upama kok kala-kala karena njo kayak ora semang anak teh saya dia nganu ora semang ngono dipreke sik misalnya niku kira-kira bebayane mboten, Pak? Nggih mboten ning gandeng pun mapan. Wah, biasane wayang kok ora. Ah tetep kan pun mboten usah ngangge rembugan nek niki nek wayangan ning mriki lebar panen wayangan ngoten mawon ora usah kumpul-kumpul lah. Mau pancen wis mapan, dadi pancen dadi hobine mbremang ki do nonton ana sing ora nonton bareng nggih mboten lho sing penting do wayangan. Ya kan. Gawe naluri adat. Gawe naluri adat mboten. Amila kula ngundang Pak Legowo kawit regi 450.000 tobi mriku nek mboten tasih dadatane. Jenengan matur ngeten. Kula niku saing gedhoan Pak Tohadi sing mulo bukane jenengan kenal teng gedhoan kok kali Pak Tohadi sing sedadi kadus. Kok ini kok rego 450.000 ndak nggih. Si jenenge Gun nika tasih SD. Anjut tak kon mayang teng Bali Desa niku tahun 97. Dereng dipayoni dhuwurnya Bali Desa. Udan panggung di leher mburi. Nggih cilike Gun niku. Nggih. Gun tasih anjut sing gene Kang Ase Dimas. Asing paling barep Gun niku. Gun yo degana sing nggih. Njus sing paling cilik dhewe niku seteng-tengan. Aku lo ngundang pisanan niku ajeng Pak Legowo niku. Bila Pak Legowo mboten enten. Anjut terus gandeng niku dadaan niku wong meneh ora wayangan. Aning sing Pak Lurah wah kudu wayang Pak Dia ya wayangan. Ya njuk. Kono galing golek tenan kulo nang Pak Legowo ya Pak Legowo mboten ketemu. Ning niku gek dereng gek pisanan niku lho. Anjut sing niku sing paling cilik sing danang nggih paling cilik nggih. Danas. Nggih niku tasih teng tengah. Aku lo kula mriku sing sanjangi mboke garwani Pak Legowo niku setindak yo jotona ngono. Amange mawon kok tak mriki lebar asar. Kula mawon bablas teng janggar. Golek dalang mriku janggar jumo. Nggih, tekno jenenge sutik nipun pecah. Anjur kaya ngoten mandang kula methuk mriku teng janggar. Malah sing digawa nggih bojone Legowo pas metenge bocah niku anak iki wah kula rada kelet sih. Anjir lebare niku taune ngajeng kula njuk teng Legowo niku nggih taun piro ya? Nggih 90-an punjul niku wong kula dadi kadhen taun 90. Anjir niku regi 450. Kula dereng dipit riyen ketika ngoten mlaku mriku. Pak Legowo saking pertama ngawontenaken niki wayangan teng acara dangguan iki. Nggih. Niku dugi sakniki terus mawon. Terus sekeletan niku keletan kula ngundang dalang batur nika Giyanto. Iki dalang Cina sadurunge Legowo kaya kok mbiyen. Kok ana dalang Cina. Anggerin. Ah kula kasih Pak Topo pun ate. Pak Topo? Pak Topo Lamuk. Lamuk Gunung. Nggih. Dereng. Anak ni pun saya pun nak singgah jadi Pak Sinter saya ajeng datu di labu muli. Pak Legowo ni ku? Tetap Pak Legowo. Pak Legowo. Ampun dah, 10,000. Oh, gini. Loro kalau Pak kalau kalau putra ni apa ni? Tapi cerita ni so awane awane Pak Legowo. Dahulu ni sana kita balik. Masyarakat ngerikin jaluk begini putra ni Pak Legowo sing pas carane kudunya lakunya tambah. Nah awan ni ku jenengane tambah dawan. Dawan yo. Kudu tambah ni Ramayana nggih. Nggih, nganu nek mboten Suli Gonggo nggih niku nganu cing-cing guling to. Oh, ngasih. Serayu nek ngene. Niku yo nganu sing Pak Legowo dintene nggih Jumat. Jumat nggih. Jumat Jumat Kliwon. Jumat Kliwon sak sampunipun kupatan. Kupatan mangke semuahan. Lebar Jumang tayu nggih. Wayang Legowo Pak Legowo njuk dalune sing dan, mungkin putrane nggih Ragun Danas nggih Gugun sing dianu nggih.
pateng munyuk, pateng gedek. Lakok tadi, ampuh ke gilo-gilo. Ya, namun aku rantak undi, pokok pabangan, aku nolak iso. Ketemu semalam, aku masih harus percaya muda itu. Ya, ya. Minta Allah, sampah tak setengah lima. Ini potong, tapi kok berhasil.